Bekerjalah serajin-rajinnya, tapi jangan melupakan kesehatan tubuhmu. Mari bayaran ya tuku bakso, tuku sate, awake dipangani sing enak. Kula niku duwe tangga lucu, Bu. Nyambut gawe sregep lara kula indangi. Ya suntik kono lho, Mas. Mboten Gus, 75.000 eman-eman ngono. Dadi pilih lara. Lah niki nek dawuh Kanjeng Nabi kleru. Kok jenengan nek pancen wis ora kuat ngeden pas bayi kae, daripada eman-eman panggal kok dene sing metu anak malah telekmu. Lah iki yo mending jang ning rumah sakit, nek pancen gak kuat yo operasi ae. Wali nafsika alaika haqqan, tubuhmu ini memiliki hak. Jangan sampai kamu kerja memforsir dirimu, akhirnya tubuhmu gak memiliki hak. Wae itu buah, wae mangan enak ya mangan enak, sesuk tirakat maneh. Lah yo ngene kesel ya kesel, ning awake dipacaki. Ya wis ngono kuwi. Minimal yo rada pantes kaya Gusmu ini gitu.